Kalau wong sukses iku ora perlu nganggo duit oke, ora dipandang materi sing oke iku berarti wong sukses iku salah kaprah kok. Wong sukses iku siji sing penting akeh kanca, bisa ngopeni anak bojo iku sukses dalam bentuk apapun. Kudu materi bolo. Kudu patokan untuk pandangan urip wong materi ku wong sing akeh materi sukses ora. Ya contohnya aku iki lho bolo enek kanca iki. Aku ya termasuk wong sukses. Sukses ngutangi kancane bolo. Sukses utang terus bolo nang bolo kok. Tapi ya ada duit. Aku sukses. Sukses utang, sukses. Iki aku utang bolo. Ning angkringan iki. Ya iki kancaku sing sukses tak utangi yo iki. Kancaku sing sukses tak utangi. Iki selalu bahagia meskipun tak utangi. Pak, kopi sak gelas. Awan pokoknya. Ya aku iki diarani sukses. Sukses utang nang kancaku iki. Kalau kancaku tak utang di bendino iki. Kadang kopi, gedang-gedang goreng. Kayak guyu-guyu. Pret.